jenengmu sapa? Cici, aku arek Inyar. Alah Cici to, aja isin-isin ayo sinau bareng. Iya, Ci. Ayo, aku karo kanca-kancaku ada sinau, aku melu ta. Oleh, suwun ya. Yo. Kowe kok pindah sekolah, enek masalah ta? Oh gak, bapakku pindah tugas rene, jadi aku kudu mundur. Walah, ngono mbok perasaan yo. Ya, amin. Kamu seneng pelajaran apa? Aku senang pelajaran bahasa. Walah, padha koyo aku, berarti dhewe iso belajar luwih sering. Senang pelajaran bahasa, kamu senang bahasa apa? Bahasa Arab. Jadi aku pinter no di bidang bahasa Arab. Oh gak i. Gayamu. Sekolah kene penak apa gak? Enek penake nek orane. Gak penak Akeh nakal. Masa? Iya toh.